Gusti Sestu kula nalangsa awet asring balelo damel seger kalih paduka kelu omya ing donya Duh Gusti kawula nyuwun apura sinunjak sing dosa gimana kula kaingamu paduka Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Senin Pahing 9 Februari 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer karisaan. Para adi yuswa, nalika manggihaken barang ingkang risak, tamtu kita dandosi amrih boten risak malih. Kados mekaten kalian gesang kita, nalika gesang kita risak amargi dosa, Gusti Allah mboten nilar kita. Panjenenganipun karsa nimbali kita malih lumantar sabdanipun. Nalika Yosia Sang Prabu Yehuda ndandosi pedalaman suci, manggihaken kitab Toret ingkang lami ical. Nalika Imam Hilkia maosaken Toret kasebat, Yosia nyuwek rasukanipun minangka tandha pamratobat lan duh kita ingkang lebet. Piyambakipun lan bangsa Yehuda rumaos sampun tebih saking sabdanipun Gusti. Sabdanipun Gusti ingkang kepanggih punika nggigah kawruh bentuk malih pemanggih mulihaken sesambetan andasipun umat kalian Gusti. Gusti Allah karsa nginggalaken manahipun bangsa Yehuda. Nalika sabdanipun Gusti dipun uri-uri malih, panjenenganipun karsa ngewahi umatipun saking cubluk dhateng kawicaksanan, saking mimpang dhateng ngener ing Gusti. Gusti Allah mangsuli pamratobatipun Yosia kanthi welas asih. Kalih para raja kalih likur ayat 19 ngendika, sakrene sira wus nolongso lan wus ngesorake awak ira ana ing ngarsaning Sang Hyuwah nalika sira krungu bab paukuman kang sun pangandikaake tumrap panggonan iki. Senajan paukuman tetep kelampahan awit dosa-dosanipun para leluhur Yosia lan bangsa Israel kaparingan kawilujengan amargi pamratobat ingkang tulus. Para adi yuswa, dinten punika kada tiyang ingkang ngalami karisaan rohani amargi gesangipun tebih saking sabdanipun Gusti. Nanging pawarta ingkang sae kangge kita, Gusti Allah karsa mulihaken malih gesang kita. Kados dene panjenenganipun mulihaken bangsa Yehuda, menawi gesang kita risak, bingung utawi tebih saking Gusti Allah. Sampun ngantos kita kecalan sabdanipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka ngendika, abri kawula tetep nyepengi sabdanipun paduka ing sadengah kawontenan. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Mirunggan kalau pasrahaken sawetawis serek kawula ingkang nembe nandang sakit lan ing pemulihan kawula pitados menawi paduka badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sawetawis serek kawula ing kikaji kabluk ingkang nembe nandang sakit, Ibu Suwarti, Bapak Darmo, Ibu Yemima Armuyati, Ibu Supangasih Kasmari, Sederek Susi Artowati, Ibu Sunarti Suhartoyo, Bapak Yosua Jimmy Pinangsang, Bapak Triyoso, Lare Siena putranipun Bapak Viko, lan kawula pitados sedayanipun menika paduka kemawon ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken kawontenipun serek kawula Rini Subekti
putranipun Ibu Partini Martono ing GKJ Pugeran. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung amri sederek Rini Subekti inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Ibu Susmi, Ibu Iksan ingkang dasak mangkin nembe nandhang sakit. Sawetawis sedherek kawula ingkang wonten ing pemulihan, kawula pasrahaken Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno lan ugi Bapak Joko Umboro. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antepi ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cili, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Ing Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tukiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangkin nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga. Gusti Saestu
kula